Omastu nama Sidam Skaring bawana langgeng. Ora mengkuto dhisik cantrikku sing tak tresnani sing banget nabet ana ing penggaling Begawan Sabdawala. Anoman wonten timbrani ngadawu penemban. Padha raja sapraptamu mayangkara tansah pinawinganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ing abdi pun Anoman. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka. Penemban Sabdawala pepunden kula wonten ing pertapan Kembang Sore. Sembah kula kunjuk penemban, ya tak tampa gawe gedhening atiku. Ora liwat pangestuku tampanana ya Anoman, kula pundi nggo jimat paribih dayana ing kasantosan. Piye kabare nggonmu ndak percaya mranata sagung para cantrik siswa-siswaku, santri-santriku sing padha suwita marang Begawan Sabdawala. Merga saking okahe para cantrik manguyu jejanggan sing padha suwita marang aku nek ora nganti ditata kanthi becik, mengko ndak ora prayoga kedadeane. Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Menapa ing sampun paduka dawuhaken dhateng kula supados kula mranata sagung para cantrik. Sedaya cantrik mentrik pertapaning Kembang Sore tansah anjunjung dhateng derajat paduka. Mboten wonten ingkang tumindak cecenggilan. Miwah mboten wonten ingkang sami regejegan, sedaya ngiyup dhateng padha paduka Penemban Sabdawala. Lan tansah ngetu padha angrantu dhateng sabda pangandika paduka Penemban. Syukur kuwi sing tak karepake. Inggih. Merga nata wong akeh kuwi angel. Watake dhewe-dhewe, kekarepane dhewe-dhewe, sipate dhewe-dhewe. Pirangane cantrik semene akeh sing padha suwita marang aku, ora kabeh pambegane padha. Mula kowe minangka dadi pengareping para cantrik kudu bisa nglambe ateni. Tegesipun kados pundi? Kudu bisa ngrangkani marang atine para cantrik. Aja nganti gawe tatu, aja nganti gawe lara. Kabeh padha ning ngarepe Begawan Sabdawala. Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Ana cantrik sing lembah manah, ikhlas sabar ngenteni dawuhing Begawan Sabdawala. Ana sing kesusu kaselak kepengin ngentuk ngelmuku kuwi ya pirang-pirang. Mula kabeh reksanen kanthi ati sing ikhlas. Ya Anoman sendika ngestakaken dawuh. Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Ya. Merga ngene. Aku kuwi le madheg pendhita durung suwe. Aku kuwi le madheg brahmana durung suwe. Bebodro marang pertapan Kembang Sore kene. Entuk barokahing sing gawe jagat wekasan aku ora kok perkara aku kuwi dadi wong ampuh, ora kok perkara aku kuwi dadi wong pinter, ora ning kabeh mung dadi lantaran marang kersaning Hyang Mahanasa. Aku lagi diparingi mandi, lagi diparingi pinter, lagi diparingi wong sing ketrima uripku. Mula sak bisa-bisa ketrimaning uripku iki tak dumke marang para kawula, tak wenehke sarta tak ratake marang padha ingkang butuhake. Ya bab ngelmu, ya bab kabisan, ya apa wae sing bisa tak tularke kabeh tak tularke. Inggih, Penemban. Mula nek ana kawruh-kawruh sing perlu ndak paringake marang para cantrik mesti tak paringake. Mung wancine kudu ngenteni wahyaning mangsa kala. Ora pendak saben dina aku kudu mejang, pendak saben dina aku kudu mulang. Kekuatane menungsa kuwi pinates. Inggih. Ngono nek nganti aku ora kuat awakku terus opnam, inggih. Ra akeh cantrik sing padha katriwandan, inggih. Penemban mila kesarasan menika kedah dipunudi. Nadyan sedaya para cantrik menika kathah nanging Penemban kedah saged njagi kesarasan. Bener, pancen ya kuwi sing paling penting. Inggih. Raden Antasena, apa Mbah? Slamet rawuh Raden Antasena, pangestune Simbah Sabdawala tansah pinawinganing kawidadan niring sambikala. Aku ngaturke sembah bektiku katur ya Mbah. Tak tampa Raden, pangestuku tampanana. Ndak pundi ndadekake jimat. Pangestune Simbah mawana kabagyaning uripku. Mung sing tak gumuni kuwi lho. Perkawis menapa Penemban?
Anoman kuwi jane wis dadi pendhita. Kowe kuwi wis madheg Brahmana ana ing pertapan Kendali Sada. Kabeh cantrikmu ya pirang-pirang. Raden Antasena kuwi nadyan satriya ora isa basa, ora isa tata krama, ning wong sak jagat ki padha prisa nek Raden Antasena kuwi pancen satriya sing pengpengan. Kawruhe ya dhuwur, mongko ya pinter. Ning kok isih padha suwita marang Begawan Sabdawala. Mongko aku ki rumangsani pendhita gunung. Aku ki pendhita adoh saka ratu cerak karo watu. Ngelmuku durung sepiro. Ewadene lho kok padha suwita marang Begawan Sabdawala ki janjane malah aku tak ngerti dasare apa lan sing marake kowe do suwita marang Begawan Sabdawala pendhita gunung kuwi apa? Nun sewu. Lebet lan inggiling ngelmu tiyang menika mboten katandha mapanipun Brahmana menika wonten pundi. Nadyan Brahmana menika mapan wonten kitha nanging kathah sanget Brahmana menika mujudaken satunggiling pandhita ndabasa. Kok ndabasa jabanipun putih nanging lebetipun mambu. Kathah ingkang sami api-api ngawi serban sarwi pethak, jubah sarwi pethak ning janjanipun namung blusukaken dhateng pakarti ingkang boten sae. Lajeng kekudu ngagami menika ugi kathah. Kathah pandhita ingkang sami madeg mongko ngelmunipun dereng saged dipun tanjakaken sampun wantun madeg Brahmana. Mila nadyan penembahan menika mapan wonten ing Parden, wonten ing pagunungan nanging kula kinten panjenengan menika sampun buntas ing bab kawruh, sampun mumpuni ing bab ngelmi. Mila awon menapa menawi kula suwita dhateng paduka Sang Penembahan miturut dhateng pangertosan kula tiyang gayuh ngelmu menika waton tasih tumangkar budinipun, tasih saged tumangkar akalipun, jumangkahaken suku, ngrembyahaken asta, raga menika tasih kiyat tiyang menika dipun werangaken budidaya gayuh ngelmu. Pinter. Arep munyuk nek kok cerdas kowe. Inggih. Matur suwun Penembahan. Bener. Wong urip ning alam padang kuwi aja kandhek ngupaya ngelmu, merga ngelmu kuwi wigati. Inggih. Waton iki isih sekena nggo mikir, tangan iki isih iso obah, sikil isih iso jumangkah, mripat isih iso weruh, cangkem isih iso omong. Kuwi wong kuwi diwenangake gayuh ngelmu. Ning aja sok jemen ngendhak gunaning jalma. Tegesipun kados pundi? Aja sok demen ngendhak gunaning jalma kuwi wis kedunungan ngelmu banjur ngendhak marang sing wong ora ngerti, banjur ngololo karo si bodho nanging gunggung marang si pinter aja. Inggih. Yen perlu ngelmu mau tularno marang wong-wong sing ora ngerti, sabab upama kowe nularake ngelmu, upama kowe nularake kabisan marang wong-wong sing ora ngerti, wong-wong sing ora bisa, kuwi bakal ana tembung ngelmu mau bakale temonjo, temanjane ngelmu mau yen iso diratake mring sagung sanak kadang mitra kawruh kiwa tengen lan kanca ruwang. Inggih, mekaten Penembahan. Dadi ngono suwita karo aku ora perkara dhuwur cendheke ngelmu nanging pancen kapercayanmu marang aku Anoman. Inggih. Mekaten Penembahan. Raden Antasena dasarmu apa? Kok sampeyan suwita karo aku? Blaka Suta wae, Mbah. Aku sowan ngersane Simbah Sabdawala ki mung kepengin golek ngelmu katosan. Lho. Kok ngelmu katosan? Ya, mergo aku satriyaning praja, tur aku duwe kewajiban njaga marang negara. Wong yen ora rangkep kasektene njaga marang negara, tegese bakal rubuh negarane. Mongko Ngamarta kuwi adeg lan jejeking negara Ngamarta gumantung marang nom-noman kaya aku. Ya aku, ya dulur-dulurku kabeh sing isih sak barakanku kuwi duwe kewajiban njaga marang negara Ngamarta. Lah yen nom-nomane kaya aku kuwi ringkih, ora duwe kadigdayan, ora duwe kasudibyan, terus upama negara Ngamarta ketekan mungsuh, mongko aku ora duwe kasekten, sapa sing bakal iso nyingkirake mungsuh? Oh, ya bener kuwi. Ning bab perkara katosan kuwi nek tumrap aku ora wigati kok. Lho, kok ora wigati piye, Mbah? Sebab tumrap aku duwe petungan sing jeneng akal kuwi ora bakal menang karo akal. Oh ngono. Dadi akal kuwi ora bakal menang karo akal. Mula yen ana wong akal kuwi tandingana nganggo akal. Yen perlu nganggo akal sing semeleh.
tegese akal sing semeleh upama ana wong sing murina nesu karo sampeyan Raden Antasena aja mbok tandhingi nganggo kanepson nanging tandhingono nganggo rasa sabar lan ikhlas yen melu diajak rembugan sarana apik-apik sarana bedamen disirep kamurkane kuwi srana sing becik srana sing luwih apik tinimbangane adu atau sing balung muleting kulit. Oh ngono Mbah. Mula nek sampeyan arep golek katosan ning kene ora ana. Nek sampeyan kepengin entuk ngelmu sing migunani tumraping jiwa lan ragamu minangka dadi satriyaning praja ora ketang mengko padha bareng-bareng ceceker babagan ngelmu engko ora mesti entuk lan ana gunane. Ya. Butuhe aku Swita simbah Sabdawala lambe atiku wis madhep mantep lahir lan batin. Syukur. Lah saiki ngene. Gandeng wis padha aku wis padha ngerti marang apa to dasar dene padha Swita marang Begawan Sabdawala. Satenane ana bab ingkang bakal ndak kandhakake ning sadurunge aku jane rak kepengin banget ngerteni sepisan apa dasarmu dene kowe Swita marang Begawan Sabdawala. Angka 2 pendak-pendak Anoman karo Raden Antasena tak sawang ki kayane mangu-mangu pasuryane. Gligaping paningal renguning pasuryan kaya ana sing digembol ning telenging ati. Mula dina iki tak wenehi kaludhangan, tak wenehi kesempatan do matur karo aku nek pancen ana gegembolaning rasa suntaken. Nek aku iso tak wangsuli, yen aku ora iso ya nyuwun pangapura jer kabisane menungsa kuwi winates. Menapa saya tamu dipun parengaken matur penembahan. Tak kaparengake Anoman sajae kok wigati ngono bakal matur menawi kepareng kula badhe munjuk atur ngarsa paduka penembahan. Rada maju. Mengko ndak rada ora krungu nggonku ngrungokke aturmu. Inggih, ngestakaken dawuh. Heeh. Kurang cetha, kakehan nganggo hands free. Oh nggih. Ngestakaken dawuh penembahan para madhelangken kula sowan. Sekaremu Anoman tak weni kamardikan. Handrah ingkang Puspitarum kasilring samirana mre Om Sekar kadung ngastandana maweras karnaning driya sewu-sewu kalepatanipun ing abdipun Anoman Tadhawadana menawi atur kula sakmangke damel kogel penggali paduka menemban. Ora wis gage kowe matur apa? Kowe arep takon, kowe arep nyuwun priksa, kowe arep takon bab apa aku iso wangsulan tak wangsuli Anoman. Penemban. Kula menika ngantos kuwur. Kula menika ngantos blawur gagas dhateng gesang kula. Kok kuwur bawur gagas karo uripmu piye? Nuwun sewu penemban. Kula menika bingung. Panjenengan priksa piyambak, kula menika gesang wiwit kula nderekaken Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya. Mangrurah satru murka angkara murka gung namipun dasa muka. Sasampunipun perkawis menika rampung lajeng
Sedaya ratu Gusti kula sampun mapan wonten ing tepet suci, mapan wonten ing alam pamancat. Manjing wonten ing kasuwargan jati, nanging wedine kula tasih dipun keparengaken gesang wonten ing Madyapada. Menawi dipun gagas umur kula menika sampun mangabad-abad, penemban kula menika sampun kewowoken. Kula sampun kewareken ndhar gempalaning jagat legiasining kahanan. Kula sampun kewowoken nyawang dhateng mubah musik ing titah wonten ing donya menika. Wilastining manah rinten panteraning dalu kula menika namung nggadhang benjang menapa kula menika kaparingan margi supados enggal manjing wonten ing swarga luka sowan ngersanipun pepunden kula utawi ingkang paring panggesangan dhateng kula inggih menika Gusti Mahanasa. Se. Intine inggih kowe rak mung kepengin mati to. Kasinggihan mekaten penemban. Merga kowe rumangsa uripmu wis kesuwen ana ing donya, ngono. Kasinggihan mekaten. Kowe iki kethek ning koclok kok, Man. Liripun kados pundi panjenengan paring dawuh mekaten. Sik to, saiki enteng-entengan wae aja nganti kejeron. Mengko ndak malah bingung. Diwiti saka sing cethek. Inggih. Sing jeneng wong urip ana ing alam padang, sing lara wae bingung golek tamba. Ngono. Sing doloro bingung golek tamba supaya nggal waras pamrihe menise iso dawa umure. Kabeh mau nggunakake paringing Gusti sing aran pambudidaya. Nadyanto kabeh pesthi mau gumantung marang ngersaning Kang Mahanasa ning titah diparingi akal budi pikiran kuwi nggo budidaya. Ewadene pambudidaya mau wis ora ana gunane, tegese ya mingkari gumantung marang pepesthening kodrat ya kuwi manut marang jidaring pesthi. Inggih. Lah, kanthi tembungku wong lara golek tamba supaya waras, kowe diparingi waras, diparingi umur dawa, mongko tekan sprene kowe ora tau masuk angin, ora tau lara kok golek dalaning pati. Kowe tak bedati tak rica-rica lho nek mangkel aku. Kuwi nalarmu piye coba gagasen? Nek tembungmu kaya ngono kuwi terus kapirsan dimirengke dening sing gawe jagat. Apa ora malah kowe entuk bebendu? Apa ora malah kowe padha karo nyahak wewenanging sing gawe urip? Apa malah kowe ora padha karo ngungkuli marang panguwasaning sing gawe jagat? Sing gawe jagat ngersakake kowe urip dawa kok kowe golek dalaning pati, kuwi tegese kowe miradati marang kodrate sing gawe donya, sing ngecet Lombok. Inggih. Mongko wong urip kuwi tanpa pawitan lho, Man. Bentungen. Wong urip ki tanpa pawitan. Mulane sing nyebutake wong urip kuwi dagang tuna ndum bathi. Nek bathi-bathine sapa sing didum, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip tanpa pawitan. Kowe mbiyen urip ora njaluk, ora ngemis, ora utang lan sak piturute ming sak derma nglakoni uripe. Mongko jarene wong tuwa, jarene piyai sepuh biyen saben bayi cenger saka guwa garbaning ibu kuwi wis tinulis ana bathuke kodrate uripe kepiye. Umure tekan semene, kowe sesuk dadi wong pangkat, kowe sesuk dadi wong sugih, kowe sesuk dadi wong melarat, kowe sesuk dadi wong rekoso. Kuwi wis kinantenan kodrat dening Hyang Mahanasa. Wondene menungsa mung sak derma nglakoni. Ngono. Menungsa ming sak derma nglakoni, diparingi umur dawa matur nuwun, diparingi umur cendhak ateges ditresnani karo sing gawe jagat. Didadekke wong sugih matur nuwun, dadekke wong melarat ya kudu nampa. Aning sing jeneng menungsa ki beda-beda. Inggih. Sing jeneng menungsa kuwi ya ana sing iso nampa marang kodrating Hyang Mahanasa. Ning racak-racake menungsa ki sok do ngresula. Mekaten Mremban. Racak-racake ngono. Kaya kowe kuwi dinae umur dawa ngresula. Semono uga wong-wong sing dinae dhuwit akeh, duwe bondo donya sing akeh, diparingi derajat pangkat sing dhuwur, kadang kala malah sok lali ngucap syukur karo sing gawe jagat. Ning sing ngrekoso kuwi saben dina wis direwangi ndonga nganti ndrewili. Idune muncrat-muncrat mersa ora entuk derajat pangkat. Mongko kabeh mau wis manut marang pestine dhewe-dhewe. Mula apike tinampa kanthi bungah.
sugih ya seneng, melarat ya seneng, entuk derajat ya bungah, dadi wong loro saudon telu saurapan, dadi wong kere ya ditampa kanthi ati ingkang lomba. Kuwi tegese percaya karo panguripane sing gawe jagat. Inggih penembahan. Lah iya, mula aja sok ngresula. Ngono. Nek kowe dong diparingi seneng, ngucap syukur kowe wegah. Lho, kelingan karo sing gawe uripe kadang kala sok ora. Ning nek kowe dong diparingi susah, walah. Sobo tempat pangibadahan lendung nganti ya Allah. Ya ra. Kuwi watake menungsa kaya ngono kuwi. Inggih, penembahan. Wis to, aku ki wis nglakoni kok. Jaman aku rung dadi pendhita kae iki uripku kedungsang-dungsang. Mergo aku gagas karo nalarku jaman aku isih rekoso mbiyen ki nganti leku ndonga ki saben bengi dadekno wong sing duwe derajat, dadekno sing wong duwe pangkat. Inggih. Monggo sing jeneng donga kuwi tanpa pambudidaya, muspra, pambudidaya tanpa donga ya ora eneng apa-apane. Ya ta, pikiran. Nek kowe pengen dadi wong sugih, pengen dadi wong duwe derajat, kowe pengen dadi wong duwe pangkat, mongko ke saben dina ming donga tok tanpa sinau ora bakal kelakon, tanpa pambudidaya ora bakal kelakon. Ning nek donga sinartan pambudidaya dasare manembah anut perintahing Gusti Kang Maha Nasa, nindakake kewajibaning agamamu terus kowe sinartan pambudidaya, wis to bakale kasembadan. Ning semono uga nek loro-lorone mau ora tok lakoni ora bakal kasembadan. Maring ngatur anggen kula matur kepengin pejah menika salah. Kleru. Salah besar. Wong urip kok golek dalaning pati takon sok mati kapan. Perkara mati urip ki ana ngastane sing gawe jagat. Tak omongi ya. Nuwun sewu kasarane Gusti iki ning dhuwur kono kuwi nyekel saklar pirang-pirang. Wong sak donya iki dicekel ngastane Gusti kabeh. Nek kowe kuwi upama wis kersa kanu pestine tekaning pati, saklar tulisan Anoman cekleke klik arep kowe gleleng klesek modar. Ngono. Nek durung kersane Gusti urung dipateni, kowe kuwi mbok tekan umur sok pirang-pirang abad ora bakal tekaning pati. Mula tampanan urip iki kanthi bunga. Aja sok ngresula. Engko nek nganti panggresulamu ki dipireng karo sing gawe jagat. Lho, Anoman ki tak nehi umur dawa kok malah cangkeme gresula. Pateni saiki wae, klik cemplungke neraka, modar kowe ayo. Ayo, mbok yo nglakoni apa anane? Waduh, nyuwun pangapunten. Ha wis kaya ngene dadak nyuwun pangapunten. Aku wis mangkel mergo kowe dadak takon perkara pati iki lho. Wong urip kok ora percaya karo awake dhewe, ora percaya karo sing gawe jagat iki karepmu piye? Nanging badhe nyuwun keterangan penemban. Keterangan apa? Surat kelakuan baik? Mboten penemban. Lah keterangan apa? Keterangan menawi penemban menika wasis waskita ngesti ngertos sadurunging winarah benjang pejah kula menika mangsa menapa. Sik. Nek kowe takon perkara kuwi ngenak aku jawab. Mengko piyai semene iki do ngunekke aku umuk, ngunekke aku sombong. Wah, ngungkuli karo sing gawe jagat. Petruk anu jenenge iki Sabdawala kok ngerti karo patine Anoman kuwi aku moh. Ning panjenengan prisa, ngerti. Kok saged prisa? Aku diparingi keluwihan karo sing gawe urip iso nyawang marang lelakonmu besok. Lah iki berkah sing perlu tak syukuri dene ming sak drajating Sabdawala kok iso ngerti marang lelakonmu sing bakal kelakon. Iki tumrap aku barokah. Ning aku ya ora bakal ngrasake iki iso sak teruse. Merga sing jeneng urip iki cakra manggilingan. Kala mangsa aku ngerti marang lelakon sing bakal kelakon, ning sesuk mbuh 2 dina neh, mbuh 3 dina neh, mbuh sesasi meneh, mbuh setahun meneh, kabisanku iki bakal ilang. Mergo apa sing dumadi ning donya kuwi ora langgeng. Lah, mula gandeng aku ngerti tak wratake kabisanku kuwi mring sagung para cantrik-mentrikku. Menawi ngaten panjenengan kesdu paring dawuh. Kesdu ki apa? Kersa paring dawuh benjang pejah kula menika mangsa menapa. Amit sewu ya, Man. Ora jeneng aku ngungkuli sing gawe jagat. Nek bener ya ming merga kepeneran. Ning nek luput ya ateges aku kuwi pendhita sing ora ana nyatane.
Ning wajibe sok tok buktekke. Benjang menapa Penemban? Saiki mangsa apa? Saiki mangsa kula menika wis rasa dadak tok karang-karang saiki mangsa Pandhawa Kurawa ngono ae ta? Inggih. Kowe momong Pandhawa to? Inggih. Matimu sesuk isih ngenteni turun Pandhawa sing ping 6. Waduh. Turun Pandhawa ingkang angka 6. Sesuk ana negara jenenge negara Mamenang, negara Yawastina. Kuwi do congkrah. Lah ning kono kuwi ratune duwe putra kakung 3, sing Mamenang duwe putra putri 3. Asmanipun sinten? Engko aku dikira keminter meneh. Nek jane ngerti aku. Ngerti. Ngono. Nek ora kleru Darma Kusuma, Darma Sarana, Darma Sasongko nek ora kleru lho. Nek kleru ya bodhone Sabdawala. Engko nek wis iso ngrabekke satriya 3 mau entuk putri kang aran Pramoni, Pramesti lan Sesanti, kuwi mangsa kala kowe bakal mapan ana ing tepet suci. Tasih pinten warsa malih? 2240. Sak ngisore sithik. Panjenengan menika menawi ngendika kok lajeng kados mekaten menika. Wong ki nek keseriusen ndak malah ora mlebu ngelmune. Karo sok-sok guyon. Kowe ngerti to nek kiai ceramah kae? Kae ya sok nganggo guyon mergane ben jenak, ben ilmune mlebu, ora kok sepaneng karo matane mendonong-mendonong kae. Malah ditinggal karo wong. Inggih, ngaten Premban, matur suwun. Sampun lega rasaning manah kula. Dene jenengan ndika Premban, sampun paring dawuh mekaten. Amba baraus bingah raos sing manah kula. Ning aja banget percaya lho, Man. Iki mung gunemane Sabdawala. Ya, aku dudu sapa-sapa. Aku mung pendhita anyaran, pendhita sing mapan ana ing pertapan Kembang Sore. Aku dudu ponakane sing gawe jagat, aku dudu prunane sing gawe donya. Dadi apa ucape Sabdawala kuwi kadang kala sok meleset, sok mrucut, sok kleru. Nek kleru aku njaluk ngapura, nek bener wis tak kandhake ngarep mau ming dong kepeneran. Ora kok perkara pinterku. Iya, nanging kula pitados syukur sak kabehing perkara kuwi nek cinartan rasa percaya bakal mandi. Inggih, ngestaken dawuh. Raden Antasena arep takon apa? Aku tok takoni apa-apa gelem ning aja jitu ya emoh aku. Jane ngerti ning emoh kuwi elek upama entuk rejeki ora bakal ndagingi. Ora, Mbah. Aku ora bakal takon apa-apa. Mung pangrasaku semita marang panjenengane Begawan Sabdawala mau ndadekake uripku tentrem, uripku ayem, uripku ora kumrangsang, uripku tansah menep atine Antasena limambaran rasa sabarane ikhlas. Sabarane ikhlas kuwi gumantung marang suasana kok, Den. Suasana sing kepiye? Nek kiwa tengenmu kuwi tentrem, kiwa tengenmu ayem, kowe mapan menyang papan sing ora nate panas hawane mesti iso ngremake marang rasa. Nek kowe mapan ana ing papan sing panas hawane, kumrangsang rasane mesti bakal tuwuh rasa angkara murka. Oh ngono, Mbah. Dadi nek golek papan sing penak, papan sing sepi, papan sing ayem, kuwi pepinginan apa-apa ki bakal sirep. Oh ngono, Mbah. Iya. Nek kowe mapan ana ing nggon sing tansah kumrangsang gumrubuk mongko rame, kuwi bakal ndudul rasa nepsumu, ndudul rasa angkara murka, wekasan bakal tumindak sing ora prayoga. Contone akeh. Wong sing manggon ning nggon-nggon rame iki biasane wonge kakehan emosi, ya ta? Iya, Mbah. Lah iya. Nek mapan nggon sepi, mapan nggon ayem, mapan nggon tentrem ora bakal duwe rasa nesu, ora bakal duwe rasa emosi. Ngono ya, Mbah. Mula atimu kuwi jane kaperbawan kahanan Kembang Sore. Nek kowe ning kasatriyan mestine bakal tumangkar atimu sing dudul rasa angkara murka. Nek kowe mapan ana ing kene sawetara wektu wae sampeyan wis ngrasakake tentrem, ngrasakake ati semeleh merga ora weruh marang kahanan jaba, anane mung sarwa sing disawang mung sarwa gawe sengsem ing ati. Yen ngono kepareng ora kepareng aku nderek Penemban. Nadan tekan jaman apa wae waton Premban Sabdawala Simbah Sabdawala isih lenggah ana ing pertapan Kembang Sore, lilanono aku tetep suwita ning papan kene.
Lah pertapan Krandu Gumbala gandeng ra ono sing nggoni ya kapan-kapan tak koske wae, Mbah. Wis kaben aku neng kene ora apa-apa. Ya nek kowe Raden Antasena keparing kaya ngono aku mung kari manut ora iso piye-piye ning ya ngene. Kahanane ya mung kaya ngene. Lan saiki gandeng wis padha temata sarta wis padha tinarbuka nggone matur marang Begawan Sabdawala. Aku tak nglakoni kewajibanku mejang sarta menehi apa sing dijaluk dening para cantrik-mentrikku, mengko ndak dikira aku ora adil sing tak caketke ming cantrikku loro, liyane mengko ndak malah padha ndakwa kalawan aku kurang adil tumrap para cantrike. Anoman sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken nawang sesangka Nalindra mbek marwa sing sang katri kumulung mangrembak ing wadya katri kumulung mangrembak ing wadya Kurdakura reka giri-giri nanggono magawe gelari rawang-wang dereng paring prasami Balwacana kasaro ing mbletek-bletek minyak sagung para cantrik mangwijanggan pertapaning kembang sore nenggih Nalindra Mandura Prabu Baladewa kadhiraken kena pati pragoto ing wantun minggah pendhapi pertapaning kembang sore akarya cingak kang samya mulat mangurung bareng karo kawula iki kanca piyak-piyak ana daya minggir jaluk dalan Dewa Narapati ngarana pamuknya tigang bala ngelingono sang Pancatnyana jagat wasisaning Bathara wayah bener jagat Pathik Indra Jaladewaku nganti semengko pepinginaning Baladewa kepengin suwita marang Begawan Sabdawala mbrebeki jagat akeh para nalindra satriya brahmana ingkang padha suwita marang Begawan Sabdawala Bragata wonten dawuh iki bener pertapan kembang sore miturut seratan ingkang wonten gapura
Pertapan Kembang Sore Argorjo Sedayu Bantul. Iki mriki menika sampun boten badhe sik klentu. Iki menyang Pertapan Kembang Sore kasinggihan mekaten. Yen ngono iki pendhitane sing jeneng Sabdawala. Oh, mulai boten klentu nggih niku. Mulai panjenengan niat badhe suwita sampun ngantos panjenengan nyawang dhateng gelaripun pendhita. Mulai dipun sawang surjanipun sajake ming sewan. Napa le nyolong nalika panitia wayangan. Ning kampuanipun kasektenipun sinuwun. Antasena, piye Mbah? Ana dayoh kok ora sopan munggah ning pendopo lah kok ngunek-unekke omongane srone ra jamak. Ora nganggo tata krama iki janjane iki ngerti unggah-ungguh apa ora? Pragata wonten dawuh. Sawangan. Sawangan pendhita kuwi. Nggih pripun? Lho miturut Udawa danane ra iki ra ora kleru to iki. Menganggo iket, menganggo surjan. Ning pancen cahyane kanggo wong Sunda langit. Ning aku ora pangling. Iki Petruk iki. Iki Petruk iki pendhita ora pokro. Aku mbok kon suwita karo Petruk, aku mbok kon suwita karo Sabdawala. Ora sudi aku dadi murite. Pragata wonten dawuh bali wae. Oh. Piye kae oleh-oleh rung dikekke kok wis bali. Walah cilaka. Monggo nggawa tas kresek gedhe banget. Tak mati iki semrawang ana tulisane teh poji. Simbah ki kok nganggo sponsor barang. Lah kok rasaku kok ora penak, sajae kok ngembe karo wong liya. Ana ratu kok senengane ngias karo wujudan sing kaya aku. Ya upama ora kepengin sweta karo Sabdawala, ora rasa tekan kiri rasa ngunek-unekke kaya ngono kae, aku dipresani karo para cantrik-cantrikku. Dipresani karo para manguyu jejanggan sing padha sweta karo aku, dipresani karo santri-santriku rak. Isin to aku dikira aku ki pendhita wong loro saudon telu saurupan. Ya. Kowe aja ngina karo Sabdawala. Ngina karo Sabdawala nadyan kowe bali ora weruh kiblat mung mubeng wae ning Pertapan Kembang Sore. Loh! Wah, latala. Loh! Wah, latala. Oh, lan jedul kene. Wah, edan. Wah. Ora. Wah, panus maning jajaran. Sukertaning bawana mbok kira aku ora weruh. Mbok kira aku ora ngerti. Kowe pasang walat nganti aku ora weruh kiblat. Aku ora ngerti dalan bali marang negaraku. Ming mubeng minger mlebu kene, metu kono, mlebu kene, metu kono. Nek kula mlebu terus. Mlebu mriki, mlebu mriko. Ora. Kena daya kemanten malah bingung. Pripun iki? Wah, edian. Ora weruh kiblat Pragata. Lah niku ketok nek pendhita ampuh. Sampeyan ketoke ajeng kundur ning bareng metu rika menggok Gang Protelon jedul mburi ora taya. Metu mburi jedul ngarep. Aneh to. Metu mburi kok jedul ngarep niku pripun? Mergo sampeyan bingung. Kena daya kemantene Begawan Sabda. Cangkemmu iki meneng kok. Ana wong bingung kok malah cekakaan. Lah kula yo. Kula niku yo nderekke sampeyan yo melu keblasuk.
Pripun? Iblis lanat. Manus maning jajaran sertaning bawana. He, Sabdawala. Nek pancen kowe pendhita ampuh, kowe kuat nadahi Kyai Nenggala, aku meguru karo kowe parat kowe. Wah! Wah! Pamer kasudebian. Kowe pamer kaprawiran kowe keparat. Arep tak tamani Nenggala kok ana pedhot peteng sing nglimputi marang kahananmu. Nganti ora bisa ditembus dening Kyai Nenggala. Wah, dianderan lagi aku weruh wong ampuh. Wah. Arep ditamani Nenggala metu pedhute ning lemejet lali ya wis. Ya wis dimaklumi karang wis sepuh. Iki nek ora tak dep dhewe ora sukses. Iblis lanat. Lah kok dadi kowe ora tedas Kyai Nenggala? Nuwun sewu sinuwun. Aku ora tau natoni ati sampeyan, aku ora tau tumindak ala karo sampeyan. Sampeyan tekan kene aku ora ngundang. Sampeyan tekan kene karep sampeyan dhewe kok nesu-nesu ki jane sampeyan nesu karo sapa? Nesu karo sapa? Lho, nesu karo awakku dhewe. Nesu karo awak sampeyan dhewe kok sampeyan namani Nenggala karo aku? Tak takon. Nesu karo sampeyan dhewe kok sampeyan namani Nenggala karo aku. Untung aku kuwi pendhita sing ngerti marang kahananmu. Nek aku ora tata-tata, nek aku ora samapta ing gati sawijining diri, apa ora mudhar aku? Pusaka kadewatan kok dienggo sak penake dhewe. Nek sampeyan ora kepengin neng kene, sampeyan ora kepengin swita karo Sabdawala, aku ora ngundang sampeyan. Mang bali piye? Bali ra weruh dalan. Bola bali ping-ping gak mengkok ning papan kene. Lah niki nek sampeyan udu salahku. Wong ki nek ora pamit karo sing di omah, diblasukke karo sing bau reksa. Ya. Oh, bener niku. Bener dasmu kuwi. Aja nesu. Ratu Gung Binathara. Ratu disembah wong sanegara. Metu toilet. Aduh, bongko aku liwat sumur barang mubeng-mubeng sampean mau krasa mboten mubeng-mubeng sumur. Ya aku ngrasa. Lah niku ana ratu kok sobo sumur. Ya wis, nek pancen kaya ngono, aku bali, aku ora sudi mapan ning Kembang Sore. Nek bali mang bali rasa kekan gunom. Ya, aku bali regane atiku. Prakuta. Aku arep bali kok sikilku ora iso obahi we. Barataya, senengane kaya ngono kuwi. Sikile ra iso obah. Ora. Tangane iso lho, Pak. Walah niku. Engko gek stroke. Stroke cengelmu kuwi ora. Niki obah mboten. Ora sembrono ora kok tapuki modare kowe. Nyuwun pangapunten kaliyan ingkang Mbau Reksa Begawan Sabdawala. Nyuwun pangapunten panjenengan kenging walat. Panjenengan kenging walat. Hei Sabdawala. Kowe pasang walat kowe ya? Kowe menehi daya kekuatan karo sikilku, sikilku ora iso dijunjung, ora iso pindah saka papan kene. Sik to. Aku ki ora tau pasang. Pasang ijo metu abang. Dadi aku wis kapok nek kon pasang ki males aku rasane. Aku ki ora tau pasang apa-apa, ora tau pasang daya kemanden. Ning nuwun sewu, sinuwun tak elingke. Elingke piye? Sadurunge sampeyan namake Nenggala mau, sampeyan ling ngendika piye? Ling ngendika piye? Sabdawala ketaman Nenggala ora apa-apa, aku meguru karo kowe. Mula nek wong guneman ki dadi donga. No, disekseni karo sing gawe jagat. Sampeyan namani Nenggala karo aku ora apa-apa, kok malah arep mulih, kok ora sida meguru. Aku ora sudi meguru karo dapurmu. Nek sampeyan ora sudi meguru karo kula,
sak lawase sikil sampean temancep teng mriku ora iso pindah-pindah. Aduh, pipragata piye? Ah mboten ngerti. Wah edan kowe iki pateku kok ngewangi karo sabda. Ha kula niku mboten kok perkara pripun-pripun. Mbok wong niku ya nuruti karo gunemane mawon, malah kepenak. Wong wis kebacut muni suwita meguru kok panjenengan iki ora gelem meguru. Aku kon meguru karo pendhita kaya ngene aku ora sudi. Lho, sing didelok niku aja blegere ning ngelmune. Arep wujude kaya ngoten nek ngelmune dhuwur lho migunane tumrap Kanalindran Paduka Sinuwun Mandura. Ngono ya? Nggih. Nek aku ora gelem guru, ampun sikile dicor teng mriku niku. Waduh, mati aku, genah mati ngadeg. Mati ngadeg pun. Nek kula biasa mati tidur niku biasa. Ning sampean mati ngadeg kok. Napa mati kok tingil-tingil rak mboten apik. Wah. Yo. Ya wis. Ya wis pripun? Ya wis. Aku meguru. Meguru karo sapa? Lho meguru karo kowe. Lho apa ana mempre ngatasé murid kok bengak-bengok ning ngarepe guru ngono kuwi apa apik? Piye ora goto? Alon mawon. Lah meneku kulino bengak-bengok. Meguru karo kowe. Apa ana wong mlebu sekolahan kok? Selamat pagi Pak Guru. Oh mboten to, selamat pagi Pak Guru. Ngoten. Ora ana murid kok getak karo gurune tutuk garisan. Rekoso malah ini. Pun alon-alon mawon. Ya, Sabdawala. Piye? Aku meguru karo kowe. Saya tak takon. Apa ana murid kok ora basa karo guru? Waduh. Magota piye? Basa mawon. Basa niku abote napa to? Oh, sampeyan rasa dadak ngeyel. Nek ngayal sikile ora pindah saking ngriki. Selawase urip ngadeg gejejer teng mriki. Mengke kula tulisi Reca Baladewa. Wah, tutuk teklek ndasmu kowe tenan. Wah ngecek banget karo aku mboten ngecek kula niku menayogekke sing sae kok mboten perkara ngecek. Pun basa mawon. Aku muni piye? Muni maktut ngoten. Ake muni basa kok sampean. Ratu kok ora tahu basa. Oh sampean niku ratu sing ngerti tata krama unggah-ungguh ora gelem basa. Inggih. Penemban wiwit dinten menika kula suwita lan panjenengan. Lah rak ngono. Wis tenan. Inggih. Nek suwita karo aku tenan tak suwunke karo sing gawe urip sikilmu waras Prabu Baladewa. Wis, njajal ngadeka. Wah! Iso. Wih, bareng iso nggo gajul rai. Kula ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Kula ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan, Baramban. Mataku kena anu kuwi. Jupun. Parek. Penembaran Sabdawala wis gawe srana sikilku ora iso pindah saiki mataku keleben. Cengengesan pedes e. Wah, kualat karo iki aku. Nek carane TV gangguan. Mula sesune aja sok ngece karo wong tuwa. Arep kaya ngeten iki kanca kula James Setan Pripayangan ya. Kapok kowe. Iye, kula nyuwun pangapunten sakadhahing kalepatan kula. Ya, ning apa wangun ing atase murid kok malang kerik ngadeg. Apa wangun? Piye Pragoto? Nggih ndodok. Pun mandhap, lenggah ngandhap. Wah, aku ki ratu disembah wong sak negara Mandura kok kon lungguh ngisor ana ing pertapan Kembang Sore. Mengke mbangane sikile dicor lho. Pun lenggah ngandhap. Wah, edan.
Ngene. Lah nggih. Tangane ngene. Oh keduwuren. Mangkel berarti sampean. Ya wis ora ngene lah. Wiwit dina iki sampean dadi muridku. Inggih, Penembahan inggih. Pragoto Suwita apa ora? Oh, jelas. Kula sing nglantarke Sinuwun Prabu Baladewa sepados wuwuh ngelmunipun kok kula mboten suwita niku. Kebareng mboten kebareng kula badhe ngaut pepodo paduka Penembahan Sabdawala. Ya, tak tampa. Ning gandeng iki siswaku cantrik akeh banget sing padha kepengin butuhake marang aku. Prabu Baladewa Pati Pragoto sumene sawetara ning jero pertapan Kembang Sore. Aku tak dadi pendhita sing adil nuruti apa sing dadi penjaluke siswa-siswaku cantrik-cantrikku. Ngono wis tak timbali kowe bakal tak paringi ilmu sarta bakal tak wenehi apa sing mbok takokake. Mekaten Penembahan. Iya, inggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Prabu Baladewa. Rasa do kesusu, aja do suk-sukan. Mengko ndak malah ana sing cilaka. Siji-siji kabeh mengko bakal entuk tamba saka aku sing butuhake tamba, sing butuhake sangu tak paringi sangu. Iki sapa ngarep dhewe iki? Tobat nyuwun pangapunten Penembahan kula menika cantrik. Sampun dangu anggen kula suwita nembe sak menika saged sak pejagongan Penembahan. Sapa jenengmu? Kula Waryanti. Waryanti, inggih. Umur kawandasa gangsal. Oh iya. Lah kok rene ora karo bojomu? Tobat. Kula menika randha. Oh, randha, inggih. Bojomu seda Penembahan, pejah. Namung kerambatan uler. Lho. Kok iso? Inggih uler jaran sak andonge. Wah, remuk mesti ya, inggih. Lah terus lare kula menika tiga sedaya mbetahaken Prabeya.
Monggo dasaripun kula menika mboten gadahi pedhamelan kula namung sampeyan mriki tegesipun namung bebantu dhateng tangga tepalih. Monggo sedaya putra kula menika anak kula menika pengin sekolah sedaya. Nuwun sewu penemban menapa kula menika tasih pantes rabi malih. Oh isih. Isih. Lah terus kula nyuwun syarat. Supados wonten priya ingkang saged mengku dhateng kula. Oh iya. Goleka beras kuning. Inggih. Terus bar kuwi kowe macak sing apik. Ya, inggih ngestakaken dawuh. Ning syarate siji, kowe iso nek entuk bojo, ngladenana bojomu, bektenana bojomu. Inggih ngestakaken dawuh, netepana minangka dadi wong wadon. Wanita ki wanuh ing tata. Inggih ngestakaken dawuh ngabekti karo piyai kakung. Ngestakaken dawuh. Lajeng beras menika kala mau dipun menapakaken. Dadi masak ngaten. Terus karo tuku parfum. Oh inggih ngestakaken dawuh karo golek pupur. Inggih. Lajeng dipun menapakaken gorene engko tak donganane. Oh inggih ngestakaken dawuh. Matur suwun menemban nyuwun pamit. Lajeng pinten dinten anggen kula saged pinanggilan jodoh kula. Nek ora 7 dina du gedene sesasi, monggo kowe entuk karo jodohmu. Inggih. Nek mbok sesasi mboten pinanggih jodoh, kowe mrene. Kuwi gatosipun tapek dhewe. Simbah kok njur ngono lho. Nyuwun pamit penemban. Ya ya sing ati-ati. Inggih. Nyuwun pamit. Inggih. Sapa kuwi? Kula penemban. Jenengmu sapa? Kula Suhin. Ngapa? Kula niki nggadahi penyakit. Mboten saged mantun. Lah apa penyakite? Kula niki nek mlampah sekedhik kemawon mengkis-mengkis. Terus jantung kula deg-degan bantre ra jamak-jamak, telapakan kula niku kemringket gembrobyos anyep ra jamak-jamak. Oh. Heeh. Jantunge banter. Inggih. Sokne rasah digas. Direm kok rak jantunge alon. Menemban menika kula serius lho penemban. Golek odong suruh abang. Pinten cacahe? 5. Terus godhog engko banyune dombe setengah gelas sedina ping 3. Oh nggih ngestakaken dawuh karo kulinakno olahraga nek esuk ya. Nggih ngestakaken dawuh mlaku ning nggon papan sing kebak krikil dalane kuwi men peredaran darah lancar. Kuwi mergo apa jenenge sing jeneng tanganmu metu kringete iki peredaran darahmu ora pati lancar. Oh nggih. Ngestakaken dawuh pendak enjing. Pendak esuk. Mlayu-mlayu. Mlaku cepet bae wong gandeng umur wis tuwa. Nggih, engko nek mlayu-mlayu malah pedhot. Jantungmu kowe mati. Nggih ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit penemban sing ati-ati. Menika wonten sekedhik kagem tumbas rokok. Tak tonyo kowe. Aku mbantu ora pamrih apa-apa. Wis go bali ngono kok dolanan anake. Oh matur nuwun penemban. Ses. Filter apa kretek? Filter. Kleru. So nek rene nggo kretek aku ora doyan filter. Oh nggih. Ngetaken dawuh nyuwun pamit. Kula nuwun. Sapa iki? Kula pun tugiya. Nyambut gawemu? Kula menika laden tukang. Menyembahan kula niki ngangkat watu ageng terus boyok kula mak kletek. Sempriki niku nek nggo jejeg niku awak kula mboten isa. Niku supaya wangsul pulih ngagem napa? Sinartan percaya tak nehi tombo. Nggih. Dong kates nom. Nggih. Deplok. Terus campuri jahe deplok. Nggih. Terus bekicot. Nggih. Kuwi dicacah. Mentah. Lajeng dong kates karo jahe pupuke nggon boyok. Bekicote emploken nek kowe dul. Mbah aja sembrono. Aku senenge karo wong iki kaya. Kula niku serius lho. Lah wis kuwi wae ming dong kates ro
Apa jenenge jahe kuwi popokno, terus durut-turut. Oh nggih sampun mantun. Wis. Ning tenan mantun, Cinartan percaya apa-apa ki bakal mari. Nek kowe ora percaya karo aku ora bakal mari. Nek kowe percaya bakal mari. Oh nggih pinados. Mugi-mugi mantun lantaran sing gawe urip, aku mung dadi lantarane muga-muga diparingi waras karo sing gawe jagat. Amin. Nun. Kuwi kresek kuwi ora kok aku. Mboten niki sangu kula piyambak kok. Oh celeng iki. Sapa iki? Ora wong tuwa kok watuke kaya ngono. Ila nuwun panjenengan. Sapa kowe? Kula pun prayit. Prayit. Ngopo? Batuk kula niku. Mboten iso. Mboten saged mari pun entek-entekke obat napa mawon pun kula ombe. Nganti ngentekke minyak kampak. Angger kula leletke mboten saged. Saake nggih. Kula nyuwun tamba. Awatuk mergo ngopo? Lha niku nek sedina mboten ngombe minuman keras niku awak kula mboten penak. Mula kula tetep nyanding paling mboten nggih anggur orang tua. Kuwi sing marai elek ning kono kuwi. Watukmu ki tok gawe dhewe. Nek watukmu watuk penyakit ora mergo kowe ngombe, kuwi tak nehi tombo. Nek watukmu mergo penyakitmu watuke mergo kowe ngombe, rasakno. Kuwi undu-unduamu nggonmu seneng ngombe. Sing jeneng ngombe kuwi ngrusak marang awakmu. Ketoke kowe saiki isih kuat ngombe, sok nek saya tuwa kowe saya ngrekoso nggone nggawa raga mergo ragamu kropos ora duwe kekuatan, kabeh jero amu wis bosok mergo saka racun sing tok ombe mau. Kula niku njaluk tamba mboten njaluk ceramah. Ben mari pripun kok sampean malah ceramah niku. Kula niku nyuwun tamba tambane napa? Nek perkara ceramah niku tangga kula wis nyetel saben esuk. Kula ya wis ngrungokke. Wong ngombe-ngombe ngangge dit-dit kula dhewe kok mboten njaluk sampean. Niki kula kepengin njaluk tamba. Pripun carane supaya mari niku pripun? Ya wis, tak tambani. Nggih. Gamping rong prongkol. Nggih. Kuwi engko keke nggon apa jenenge iki rantang terus soki banyu. Kei karbit. Terus kae apa obat lemut sing sok doleske sapa jenenge? Hah? Sing sok doleske kok baygon. Autan. Seneng ta kowe autan? Niku sok tak campurke tenggen beningan nek kula ngombe. Nah berarti seneng kowe. Nggih. Kuwi autan kuwi 3 wadah lebokno ning nggon banyu gamping mau. Percaya ta kowe? Picados. Ombenen. Engko ngrasake kowe teler sak penak-penake wong teler. Bar niku ae sembuh. Ning mantun to le mari sak lawase mari kowe bakal ora watuk. Nggih matur nuwun. Nyun pamit. Mengke nek kula mriki selanipun jeng napa kula betake anggur. Aku ora butuh, wis kana ombenen dhewe ning omah kono. Nggih. Anggur merah mboten kersa. Ora. Napa sing rada modern? Vodka. Nggih.
Mengke dicampuri kriting ding. Kriting ding ora. Wah, jan ngrekoso. Iso mari, Mbah. Wong kono kan ora dipateni ra ana marine. Ah terus mau jamune mau marahi mati wis ben nengke wae. Ora gelem insap kok. Apa kok lemaku bekekeng. Lajeng matur ning isin. Sapa jenengmu? Kula Santosa. Ngapa? Lara apa? Anu, Mbah. Kula tak radi nyedak nggih, Mbah. Ya. Mungkin ndak krungu wong-wong sing cantrik-cantrik liyane. Heeh. Lah niki nek pipis panas. Loru nika. Sik. Sadurunge lara kuwi kowe nek dolan endi? Mboten klentu malam Jumat kliwon wingi teng Parangkusuma. Jajan. Nggih. Ha kuwi wong ndek bojo ora kowe? Gadah. Mbok kowe iki mesake karo bojomu. Bojomu nang omah glowentah karo anak, kowe dolan klambangan sapenake dhewe, dhuwit lemu golek ngrekoso meres kringket sing kudune dirasake karo anak bojomu, tok nggo tumindak kaya ngono kuwi. Siji, kowe ndeder penyakit, loro, kowe dosa. Nggih. Ecoe. Hus. Kanikmatan sing kok rasake kuwi mung sementara, kuwi mung sedhela. Ning sesuk pitukane nang kono ngrekoso. Oh kuwi entuk karma sing tok lakoni. Nggih. Tambane napa, Premban? Aku ora iso nambani wong kaya ngono kuwi. Moh aku nambani. Upama tak tambani, kowe mesti kumat meneh. Ya ta? Ketoke ha. Wis kuwi ngayalmu nang kono kuwi. Wis kono bali kono dirasake. Aduh cilaka iki. Nggih diparingi tamba sithik-sithik. Kuwi tambane apa nek kaya ngono kuwi ora ana tambane. Kowe sesuk nek diparingi mari insapa ya. Nggih. Kuwi nyemlangi lho penyakit ngono kuwi. Kuwi iso ngrogoti awakmu saya kuru, terus kari mata tok. Matane sapa? Matamu kuwi. Nggih. Wis kono mulih. Boten diparingi pil-pil napa ta napa. Ora ono. Wis bali kono. Aku ora nyenggahke pil. Duh cilaka iki. Walah mbokmu, aku nyuwun ngapura mbokmu. Aku wis dosa tenan mbokmu. Pirang-pirang masyarakat sing padha njaluk tampa, aku moh nek kono nambani wong kaya ngono kuwi. Suthik aku. Ya nek tetulung karo sak pepadane iki aja nyawang karo wonge to, Mbah. Ditulungi kabeh. Kaya ngono ditulungi tuman wae ora. Ya wis, lara tenan. Lho, kok Simbah ngerti? Aku wis tau ya biyen. Oh, amben dek kowe urung dadi pendhita ya tau ngono ki to. Wah ya wis tobat ning rak wis insaf. Aku saiki wis insaf. Lho, sapa kaya Antasena? Endi Mbah? Ana dayom meneh tunggunen kene.
Durnena panalinganira lumajaring ratri linenggak jangkanira kapisanan Aneng perang Bratayuda lole kentos palu gempol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Dipate, pripun Kakang? Niki sing jeneng Sabdawala. Sabdawala. Nggih. Pandhita saking Kembang Sore. Kasinggihan mekaten. Surapakra. Ora wangun dadi pendhita. Ora wangun dadi brahmana, ora wangun aglar wujuding resi mangreh para cantrik. Para manguyu jejanggan ingkang sami mapan wonten ing Kembang Sore. Ning gumun kula lho, Di. Lah kok dadi semanten kathahipun para cantrik manguyu janggan ingkang sami sumuyut ngersanipun Begawan Sabdawala. Njur keluyane nggo napa? Apike nggo napa? Upama papan pasinaon ngono ora apik Sukalima mbangane Kembang Sore. Tur dasare Sukalima niku dilenggahi pendhita kondang manyar-manyar kaya ta Begawan Durna niki. Lah kok malah padha suwita karo pendhita Gunung Nangnong. Suwita marang pendhita sing mapan ana ing pagunungan sing durung karuan ngelmune apik apa ora? Ampun sok ngias karo wong liya to Kakang. Ketoke kaya ngoten nek tak sawang manter cahyane. Yen pundi? Lah nggih ketoke manter cahyane nek nganggo netra batin kok cahyane ketok. Oh, sampeyan iku mengaya wara, sampeyan iku mengada-ada. Katon peteng dedet lelimengan pasuryaning Begawan Sabdawala. Nuwun sewu penemban. Sampun kinten kula menika tumambuh menawi boten klintu nyumurupi wonten ing gambar-gambar ingkang sampun ate kula sumerpi panjenengan menika apa pancen kepara saestu ingkang nami Begawan Durna. Bener, aku Begawan Durna. Wong sakmeneh iki padha ngerti yen aku Begawan Durna. Saka sing tuwa tekan sing enom nek diwenehi gambarku mesti padha ngarani yen kuwi pendhita kondang manyar-manyar Begawan Durna ya Kumbayana. Ya. Ingkang wingking menapa saestu Patih Harya Sengkuni? Inggih penemban. Kula pun Patih Sengkuni. Ora usah basa. Karo cah gunung kok basa ora. Iki mung pendhita gunung Dipatih ora usah dadak basani. Ora, aku kok kuwatir. Nek aku ora basa mengko nek aku kewirangan lak malah ngrekoso to Kakang. Sampeyan niku pancen Patih jireh. Patih jirih. Karo wong desa kok basa iki ngapa? Awak dhewe iki wong kutha, piyayi-piyayi, para her-her, para luhur-luhur. Mungsuh pendhita kere ngene kok dadak basa iki ngapa? Iya ning aku ora usah ngendika ngono to, Kang. Aku iki tratapan nek. Aku ki wedi. Wedi ngapa? Iya nek Sabdawala wae ora apa-apa, ning cantrike kok sajake wong-wong sing do seneng gelut. Mana? Mbok endi ngono dadak mana ora. Alemat lah nika mburine nika. Loh. Ora pangling putuku Antasena. Heeh, Mbah. Aku aturke bekti ya, Mbah. Heeh, tak tambah. Kowe kok nang kene? Suwita karo Begawan Sabdawala. Cah goblok. Cah bodoh. Lah kowe kuwi duwe Mbah Begawan Durna. Bapakmu wae kempi-kempi kumacelu. Suwita marang Begawan Durna nganti entuk kek kawruh panunggal, kawruh kasampurnan saka Begawan Durna. Kok kowe iki putuku dhewe tak anggap putuku dhewe kok malah suwita karo pendhita gunung ki janjane sing tak goleki apa? Coba, Sing tak goleki apa? Ngelmu ngawu gawar ngawur, ngelmu nagur ora ana gunane. Ning nek kowe suwita karo mbahmu Begawan Durna, kowe njaluk ngelmu kasampurnan kaya bapakmu bakal keturutan. Kowe njaluk ngelmu kawruh panunggal kaya bapakmu bakal keturutan. Lah kok memilih ngelmu saka wong gunung. Paling polming Pak Boletus. Tapak kebo sikile 100. Lenggok sunder. Malinge menggok asune nyanter. Lenggok suni. Malinge menggok asune Sengkuni. Nek udu kanca wis tak kampak cengele to. Apik-apik kok ngunekke wong sak penake dhewe. Loh, nyatane ngono kok Antasena? Ya, matur nuwun, Mbah. Ning aku kok kepi-kepi lan kepengin suwita karo Begawan Sabdawala.
Sone wis aku rampung necep ngelmune Begawan Sabdawala, aku tak suwita karo Simbah Durna. Kapan? Formulir pendaftaran wis entek lho. Nek ora ngenteni sesuk pendaftaran anyar ora bakal iso mlebu ning Pasinaon Suka Lima. Ya, tak ngenteni sik ana pendaftaran anyar Pertapan Suka Lima. Lah rak ngono. Dadi pon yang kuwi bombong. Ora, Penemban Durna sampeyan tindak mriki iki jane arep apa? Ngene ya Sabdawala, jane aku iki gumun. Gumun setahun jegleng serendenge atase anak Prabu Dayudana dawuh kalawan aku supaya sowan ana ing pertapan Kembang Sore ingkang wigati ngendikan anak Prabu Dayudana nampa sasmitaning dewa negara Ngastina bakal kuncura anjayeng bawana. Kawula negara Ngastina bakal ketaman ayam tentrem rukun uripe yen to ketunggon pendhita saka pertapan Kembang Sore kang aran Begawan Sabdawala. Mula banjur utusan aku supaya sowan ana ing pertapan Kembang Sore ingkang wigati bakal mboyong marang penjane Begawan Sabdawala. Nah, Penemban, gandeng kowe cetha apa wigatine Begawan Durna sowan ana ing pertapan Kembang Sore, mula wektu dina iki, ayo tinggalen pertapan Kembang Sore iki. Kowe tak boyong nang negara Ngastina. Pertapanmu sing ming saka triplek iki, ayo ditinggal. Ming harbot. Gendenge ming kripek ketiban bluluke pecah. Nek kowe sowan negara Ngastina kowe suwita kesana Prabu Duryudana, kowe njaluk omah sing kepiye? Mbok iki bakal keturutan. Magrong-magrong tingkat 3. Apa piye? Pagere saka Sela Perbata bakal keturutan. Kowe njaluk titian gajah iso keturutan, njaluk titian kereta sing ditarik singa cacahe 8 bakal keturutan. Waton kowe gelem sowan nang negara Ngastina. Pertapanmu iki rasa tok gagas. Cantrik semono akeh lebokke pertapan, kunci terus dijugruke, mati kabeh. Terus kowe engko sowan nang negara Ngastina wis ora ana masalah apa-apa. Kowe njaluk pangkat apa? Kowe njaluk pangkat tumenggung. Kowe njaluk brana picis prabaya, wastra, sandangan bludru sinesutya bakal kasembatan. Ning waton kowe gelem menyang negara Ngastina. Gremban. Nadyan papanku ming sarwa cumpen, paparku ming sarwa prasaja, ning tumrap aku betah nang kene. Merga nadyan aku diguruki nganggo brana picis, guruki nganggo derajat pangkat, nek uripku ora tentrem muspra tanpa guna. Tur aku ora iso numanjakake ngelmuku marang sak pepadaning urip kanggo bebantu marang para kawula sing padha mbutuhake kelawan aku, kuwi tumrap aku muspra tanpa guna. Mula sing gedhe pangapuramu nek sampeyan rawuh ning papan kene arep mboyong kelawan aku, nuwun sewu nadyan mbok iming-imingi nganggo brana picis yen perlu bondo jagat iki mbok lumpukke. Mbok sokke ning pertapan kene aku ora bakal kegut nderek karo sampeyan Penemban Durna. Piye? Kepiye kowe mau? Muni apa kowe? Wis tak pikir lemu omongan ki mau. Sabdawala? Kowe kuwi sadar ora? Kowe kuwi genep panca indriyamu ora? Kowe adu arep karo sapa? Kowe adu arep karo sapa? Iki Pendhita Durna. Wong sak donya tepung kabeh karo Pendhita Durna. Aku termasuk Armet. Apa Kang? Armet. Sing cah kondang niku artis. Kok Armet? Tentara nggih niku? Nggih. Aku termasuk wong sing kondang. Dadi kowe rasa merno-merno karo Begawan Durna. Ayo, mangkat to. Mangkat to. Mangkat to. Nek kowe ora gelem mangkat apa kelakon aku kudu peksa karo kowe. Lho. Kok sampean ngendika kaya ngono? Aku ki wong merdika lho, Mbah. Aku ki wong merdika, Penemban. Dadi aku ora kabondo dening sapa wae. Kene iki ora kebawa perintah negara ngendi wae. Sapa sing tekan papan kene iki ora iso meksa marang Begawan Sabdawala. Neng Begawan Durna iso, mergo aku nguwasani sak jagat raya. Ratusan donya iki kabeh tau suwita karo Begawan Durna, tegese aku duwe panguwasa sak jagat raya iki. Wo lah wong kok umuke kaya ngono lho. Sing duwe panguwasa sak jagat raya iki ming sing gawe jagat to sing gawe urip ya kuwi Gusti Kemahanasa. Nek sampeyan wani ngendika kaya ngono kuwi tegese sampeyan wani ngembari panguwasane sing duwe jagat, sing gawe jagat. Ya ngono apa piye? Ya ngono apa piye? Nek sampeyan arep meksa karo aku njajal, mang peksa. Ning sampeyan ora iso meksa karo Begawan Sabdawala, tak sumpahi
eneng pendhita kondang kewirangan ning Kembang Sore. Penak kesik kula tak metu. Teng pundi Dik Pati? Ngerokok. Teng mriki mboten napa-napa. Mboten, kula tak ngerokok ning jaba wonten pun wonten tulisane. No Smackdown. Loh, yen ngono padha karo kowe nduwa karepaning Begawan Durna. Nek aku nduwa kersane piye? Oh, nek ngono apa-apa aku tak ngruda paripeksa karo sampean. Areng ngruda paripeksa karo Begawan Sabdawala. Ayo. Kowe ngejak apa Begawan Sabdawala? Nadyan yen perlu pertapaan Kembang Sore iki njaluk dibiyuki Batang Sayuta. Kurawa samapta ganti sawegeng diri. Ora gelem tak bayang menyang pertapaan saka lima negara Ngastina aja nglakon dosa. Oh! Larah getih ana ing pertapaan Kembang Sore. Antasena. Heeh. Ngapae? Aku mung pengen krungu ngendikane simbah sing keri dhewe iki mau. Sing endi? Sing keri dhewe iki mau. Arep omong apa sampean kok ana tembung larah getih ning pertapan Kembang Sore? Wong dodol saren kok. Ora, aku pengen ngerti kowe omong piye. Kowe omong piye? Dik Pate. Pripun? Mpun le udut. Mpun. Tindak mriki? Emoh kula teng mriki mawon. Ajeng nyumet melih. Engko nek lara lho paru-parune. Kajenge ya ben mangrampungi dhewe. Nek simbah nyumbari karo Begawan Sabdawala, cantrike sing ora trima. Nek sampeyan arep ngetake para Sata Kurawa, Rupak Wani, Jembar Wani. Ah, pancen putu ngayal karo wong gerang keparat. Kowe mbelani karo Begawan Sabdawala. Oh, Antasena ora njaluk dawa umurmu. Metu njaba tak tututi. Ya, ayo metu njaba regane ati. Wonten menapa menemban? Gumun aku man. Pendak-pendak suasana tentrem kok mesti gegeran. Pendak-pendak suasana rukun kok mesti congkrah. Ning tak pikir-pikir pancen Gusti kuwi adil. Adilipun tur dasare lelakon ing jagat kuwi memang ana rong perkara. Perkawisipun padang peteng bungah susah, bejo cilaka mati urip lan sak piturute. Nek ana tentrem mesti ana gegeran. Nek ana rukun mesti ana congkrah. Kuwi wis dadi adiling sing maha kasa. Mung sesa-sesa titahe bisa nampa kanthi penggalih sabar apa ora. Mekaten Mremban.
Lajeng marang Paduka paring dawuh mekaten, Kurawa teka kapandikan Begawan Durna pengin boyong karo aku ning negara Ngastina. Tak tolak. Begawan Durna nesu nganti tantang-tantangan karo Raden Antasena. Man, wonten dawuh. Nadyan to kowe wis tuwa wis keladuk yasa nang aku percaya isih marang kadigdayanmu. Lho iki, pareng Paduka. Kurawa singkirna aja gawe geger pertapan ing Kembang Sore, aja mbebuthek banyu bening kahanan pertapan. Nun ngestaken dawuh. Bubalna para cantrik, para manguyu jejanggan, indung-indung ulu guntung sing padha mangarsama titik lenggan samengko kon bali marang papane dhewe-dhewe, aja nganti ana ing kesemyok ing aradan. Nun paramadal pasilan nyun tambah pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ngestu padha dawuh Paduka Gusti kula ingkang suwun. Muga-muga kanthi nggonmu ngundurake watak angkara budi candala sesantining para sepuh tansah mangya kamulyan sendika ngestaken dawuh.